Siapa dok? Raga kang kajiret tresno tinalit-talining jiwa kegandrung parasmu ojo resu ya Gus ya, tak sedih dulu. Monggo. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Napa kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya. Bagus. Gantiku ati durung lilo kowe nyanding wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa. Sing duweni syukur leleno timbang atimu lara mergo rasa tresno ora bisa dipaksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumanding wong. Lo aku sang ojo nesu ning omah, ojo nesu ning omah. Gampang nopo lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nopo kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya.
Yo. Wes cukup nalekno timbang atimu lara mergo rasa tresno ra iso dipaksa atiku percaya yen koe mesti bisa ngilangke aku sumati wong liya. Aku lan kowe tak bisa ake tresno.